Ya Mas, sepotnya Mas alon-alon. Mas selamat juga galung ya. Wilujeng dalu Bapak Jarana. Wilujeng dalu Nok Cahayu. Nggih, pun dangu mboten kepanggih. Nggih, atawis Udakara wis 2 wulan. Oh nggih. Mulai bulan poso, sadurunge bulan poso. Sadurunge Ramadan nggih. Nggih, dipun paringi sehat nggih. Nggih, alhamdulillah sehat. Oh, nggih, matur suwun Mbak Bilih dalu menika nderek ngregangaken swasana ingkang mapan wonten dalipun Bapak Wagi Dalah Ibu Karsih. Nggih, niki dalam rangka napa, Bapak? Hajate mantu utawa mala kramakaken ingkang putra, putri. Nggih, niki didongaaken riyen nggih. Oh, nggih. Niki mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Selalu diiringi keberkahan. Amin. Segera diberi momongan. Amin. Nek putra mangke soleh, putri solehah. Amin. Amin. Pokoknya sinden iki sembarang ngomong tak amini. Lah, kula lek dongane lintune. Nek dongane lintune nggih jenengan amin nih. Ora, pokoknya ora ndongane MC-ne sing elek ya. Nggih. Iku lek salah kok dongane elek tambah nemen. Nggih ngaturke tetembangan menapa Cahayu? Nggih, mau wis Jawa-Jawa saiki. Heeh, ya langgame dhisik. Iki kok Pak Slamet mesti njaluk serampat. Wah niku wajib lah niku Oke, Bapak. lagune wajib. Nah niku penanten atensi malih. Nah niki napa nih? Minta lagu Rondo Kempling kalian Perawan Tua saking kula Mbah Slamet. Mbah Slamet. Mbah niki mangke nyanyi piyambak Pak. Oh, biasane ngono. Biasane nyanyi dhewe. Pak Prab, saking kerja sarungan.
kompak men Mas, nek pirang-piring. Kompak no, mekar budaya luar biasa no. Ditanggapi harus kompak. Kudu ya. Kudu. Sajane ya pepak kaya ngono kuwi wis entek sak kerdus. Tuh, penak-penak. Nom-noman di sini. Mendel boyo. Ya. Budaya Sampun yo terima kasih Putra Pandawa Audio Gokil Mas Nggih, matur suwun Nduk Piska. Kalau wau tembangipun Sambung Wanci Dalu. Nggih, lagu favorit nih. Nggih, muga-muga iso kanggo jampining saya. Mliginipun kagem sedaya para tamu undangan ingkang sami lega.